Ojo lali ngejak Paidi karo Budi warung pinggir kali karo cangkruk ngombe kopi ramah salah campur jagung sing penting asli sedino wes macola wae dadi pegel ditambah genek uler wae gatel-gatel delok kargi channel macam ini enak pesen apa ya sing enak ngene iki ya teh panas apa-apa ngono ya nyocokne wae sing enake apa ngono ya Mas lah duwe gare ape pesen cemuhe wong ya ora bakul Enake wedang tape kok pesen cemuhe ya rek. wedang tape Ya iyalah. enak tetapene mayan Awan es tape lek bunyi kan wedang tape nak to jak pae. oh ngono iki nyocokne wong ngono ya kuwi tapi ya nek Tapi entek iki mau. walah alah wong entek ya diomong-omong Lho kan teh hangat desa to jak pae. ngono kuwi wis enek wong pesen neh ora kecewa malah Kau panjene habis kok. ngono soyo ditambahi neh lekulaan Cuk, aku mau ngomong bejuku-bejuku bengok-bengok. Ngapone? Aku Nyapa neh? Aduh katiah. Terus Aku ditang-tang mungkin kalau aku. terus apa? Sangoni. Kon buak-buak. Sangoni piro? Nah, enggak tahu kan pengen cangkem katiah cangkem rusak. Lah ini aku ngendong barang ngendong apa iki? Nah, kamu jurus oleh rokokane mbakku iki. Ya ngono sing santai lho, Bang, santai. Ngono panas dalam iki berarti apa? Kopine ndengi. masak Iki gak sabon. Teh hangat apa piye? 2000 pas nggo 3000 ora 2000 to. Astagfirullahaladzim. Mbok pasnya sutok ngono to. Ya iya to, mosok arebane. Piye? Teh aku ta yo. Heeh, sutok 2000 sak. Rasa melas-melas. Tak nututi buka yo apa. Lama-lama mesti tidur banyak tiba ya ora Gak apa-apa. apa-apa. Di 2000. Banyu kali ya. iki nggo apa to Pak No Nah iki lho katiah lho, rokok aku mbahku koyo mentalane dutange wedang 3000 kok nyocot ae. ngono ki ya sing sabar Pak ya ngono Pak No Tak wadone bojoku aku iki mau ndang sauren kono, katiah demit tok. paling ngono wedang ndek ini kuwi Lah aku ngantongi rokok grendel. Oh, Ora demit, Pak. lah kowe mung rokok endi iki rokoke madu semi iki paling ki mong iki lho Lah ku ya rokok. ya si utuh double-double kok ngene iki Rokok sak. rokokmu double-double kok ngene iki Pak No ngono andene wedang kok ya utang awakmu iki Lah ini jerane duwe ban-ban ae rokoke dobel-dobel ngono. Rokok anu pare wahyu lho. Mosok oh tak kira regane Nah, wedang karo rokoke larang wedange ngono lha wis cara aku ngerokok kaya biasane ya entek ngono sambat-sambat. Rokok iso tuku wedang 3000 ban-ban ae. Kupingmu do merokokne wahyu. Adone sing wedok, engko sing wedok. Sesuk karo aku lak pecicap ae. Ya mesti to. Ora ya ditangi wedang. iki mung wedang apa nganu Pak No pesenmu apa teh Omong sak nutute duwe 2000 diwedak ae ngono. tapi banyune akeh Pak No wedang paling ya mek rong tepek bener kuwi Bener aku to. bener bakule Pak No tapi yo kenemenen lah berarti kan yo warung murah ya ngono kuwi pasti lek karo duwe sapa duwe 2000 banyune mesti akeh lek 3000 banyune pare mek rong tepek pilih ndi Duwe 2000 banyune oke gulane sak dik. lek mesti yo akeh yo regi kok Pak No Banyune oke gulane sak dik. Mbok renang ngono kok gak- bakule kuwi ae. terus bakule ngene modele piye angen-angene lho duwe 2000 karo 3000 apa akeh 2000 to Pak No kok gak duk gula Uyah. ya juroe es awan kuwi kan dijik to eman-eman timbangane esuk campure teh kan ya wis beda rasane Emang bojoku tak padu iki. Langsung mutlak. Mosok kelakuane kate ngono. Nah, Belanja sesuk lek pedak pecicap ngono. Lek blonjo sesuk netek kita nang ngono. wis dawehno kono. Ora usah ngenteni sesuk-sesuk. jan yo kebacut tok sing duwe warung Engko iki kadung sesuk matane melek mesti cangkeme ngrasani. lho tenan to Mumpung urung Tahu ya. ngono kuwi nae susuke nganu Pak No lek nyang warung iki ya omong wong wedok mak ndek dhuwit 3000 tak ngene gawe wedang dadine gak diceladu karo warunge ngono lha kuwi lho kudune kudu omong Kan njaluk 5000 kan ya harusnya kan oleh kopi karo jajan loro ya. kudune Ngono lek 5000 jek njaluk tahu teh kok. wah kuwi Terus piye? mlayumu kuwi lho mare Pak No mlayumu iki kebanteren kuwi Duit 5000 malah
malah njaluk tahu tek bareng. Wis wedang jajan cek tahu tek. Nek wedang karo tahu tek ngono ki piro ya? Nek wedang karo tahu tek 10.000 lha dhewe sampean 5.000 panggah. Ya panggah bon ya panggah. Pak no kok. Lah iku iso nyaur 5.000 karo utang neh ngono kan yo ora apa-apa. Wah iya. Oleh gak njak cara nyaur gawa ngono ya. Ora apa-apa jane. Piye Pak No? Masuk gak Pak No? Aja saiki aku mau wis nyaur 3.000 lho. Terus nyapa neh? Genting gawa katiah ngono ae. Digawa nyandi. Ya. Terus nek digawa nyandi Oh nang kali diancrup-ancrup. Oh diguyang nek kali ngono karemu kuwi. Wah, wah. Ya digoyang pinggir kono niku didengkak ning ngidul. Ngojo kuwi anake wong ya Pak No. Tapi ya harga diriku direcehne kan. Ya sone aja ngono kuwi ya. Ngenyek yo ngenyek ya. Lah aku lho nek warung yo Tapi delok, utang 15.000 barang wong iki percaya nek kene lagi 3.000 kok beh. Hah? Oh ya Allah. Lah sampe nek warung ngene adoan ngono gak ketok to Pak. Lah sampe langkah Paling yo beda Pak ya, nganu Pak No. Nek kene paling modale kuwi nipis paling. Yo masuk. Ya ta. Mulakno diutang 3.000 mesti tuwe kak tekokne bingung. Sesuk ora kena iki kurang aneh. Ngono lho. Pak No. Ayo Susuke kudune 2.000 lho. Wis ora sabon iki susuke 2.000 malah ora. Wah, banyune akeh Pak No. Monggo Pak No. Iki jane ya luwegi. nglulu apa-apa Pak No. Duwe 2.000 banyune sakmono kae kuwi. Tapi apike sitok kadiahi. Piye Pak No? Bener dia 2.000 panggah monggo Pak No kuwi Ya. panggah. Iya to, pas wote ya. Kayak kudu ngono. Bakul Warga. wadah. Ora sampean kuwi aku mang. Lah iki ireng-irengi rokok apa to Pak No ngene iki? Doyan yo dadi inting disedot. Sik tak deloke. Wah, rokok racikan kok dibana iki. Oh. Lah iki lho jenise Pak No ngene iki lho rokoke. Lah iki lho. Oh. Iki rokoke Pak No. Lek lagi turun nganune ngene iki. Ngono kuwi. Heeh, ngene iki lho ya. Ting kuwi jenenge. Ya, ngene iki lho. Sing gare kepleh apa iki? Ya iki. Maknane ngomong harga dirine turun ya gara-gara iki lah Pak No asline Pak No. Ora turune anjlek. Lah, Dadi dadak mudune iki jelek. ngene iki aku njalukne oleh Pak No ngene. Lah iki kere petuk rembo. Wah. Kene semua Kan awak dhewe kan senasib direne. Ngono lho. Wis tak bedhek Pak No. Nek sampean rene nggawa mesti. Ya ngene iki pancen yo lek kancane anjlem lho awakmu apa bungah ngono piye. Ya ora to Pak tuku lek anjlem. Lah anjlem lho engko warungmu panggah bon nek wong-wong iki panggah anda. Ngono lho. Ngono kuwi ya didongak-dongakne. Tapi nek didongakne malah melinti apa dolan. Kancane ben oleh rezeki. Pero Piye? Uki, Heeh. nyapa? Menggane angon dus to ya. Oh, aku angen wedhus piye to ora. Oh angon dus. Dek iku lek mlaku saiki njaluk tuntun wedhus. Lah kae nganggepan mulai kan wedhuse warek-warek minti-minti. Tapi ukine sing luwe. Lah balikane aku engko. Piye? Tapi ku engko budapek mulai ya kotong nonor nek gitu. Wah. Iki. Wedhus singon mundak warek lek selepi. Ndang. Ora Pak No iki lho gene sakon lek kunjumuke. Meni Aku lito. apa tuh malah boidet pisan ngono apa piye? Ora nyapa to wong bolone didek. Paling wong kon putih plindesen ae pisan ngono. Delok. Jenenge rokok racikan iki ngene iki lho Di. Iso ngira-ngira dhewe. Sopo? Jajal sedotan sik Pak Tung lek enak aku tak jajal nglinting ngono. Sik tak racike sik. Heeh. Lah masih ora enak muni enak ae di. Dadine kan mundak enteke mbakuku akeh engko kelonge. Urung Urung dirasakne ngene iki. Ngono wis udan dirasakne sik. Iso gak iki nglinting ra kulino ya. Palintene piye iki? Gak usah njajal iki belajar. Ya suwaha ta masa arep ngemplok tok ta. Ya Apa suwaha. belajar usaha kene. Ya usaha ta ngene iki. Taman kok wis bosok mundak bosok kan. Yo enek paribasan kae sudah jatuh tertimpa tangga lah kuwi wis. Rolek remuk dadi rencek pisan. Lah wis gapuk kok Lah, iya. pisan to. Wis ceblok malah keblekan ondone pisan. Kadek ondone ndo wesi. Beh, Piye Pak Duk? Beh. rempul. Jan rasane. Paraciane bener iso gurih, buwen wetek akeh. Tep sedotane yo enteng. Iki tak jajal aku. Wis jajalen. Beh, Nyamuk kok. rene iki
Nggih ngilangi nyamuk-nyamuk ya ngene iki. Ngono mbane Ini sedot jare tamu wong barang. limo, wong limo kas tuh jajal kabeh bar kan. Walah yo ora apa-apa ngene iki lho yo ora bendina. Masih omong ge bendina yo ora apa-apa. Oh, kuwi lho. Ya kuwi lho. Dek koyo wajah-wajahku kan perlu disodakoi gak kudu sodakoh malahan. Tapi ki sampean wong baik. Oh. Saiki awake dhewe pano. Lek isoe tangane kudu nek dhuwur ngene aja nek ngisor ngene ae lek iso lho pano awake dhewe kuwi. Heh. Dhuwur kok dikok jajan. Iku jajan ban jumuk permen ngono lho, ha. Oh iya. Lah ning dhuwure kan jumuk permen ngene. Masa dikok jajan nek kono ngene ya ora iso. Ya, mungkin to. Lah. Iya. Lah iso awake dhewe jumuk jajan aja. Ae dhewe mel kan yo ngene to Pak Aku yo. kan yo ngene ta jumuk bako yo ngene lah Aku yo ngene. Aku lek iso ngene ngono lho. Oh gak usah ngene. Dadi maksudku kan nek dhuwur mah nyopet. Lah. Pangga sobek to kuwi. Berarti gak paribatan. Kan kenyataan to Pak no ngono kuwi lho. Kenyataane kan ngono. Wonge lek iso wong uripe lek iso kan ngene kan jumuk iki ngono lho. Lek ngene gak iso jumuk ngono lho, gak usah belas. Gampange omongan sing wis pentir-pentir dadi tekek pisan ngono. Dadi lek ngene iki ra kena diartekne ngekeki. Ngono lho. Ora ngerti yo nyopet nek kancane. Ilmune Pak Tu iki panggah sik enek, Pak. Ngomongi yo. Terus dadi panggah. Go mantan copet. Ane yo kadal ya. Beh, kebanteran aku nyedot. Ora kebanteran pancen aku setengah gak Wah, ya. Beh. Dibatin Pak Tu sampeyan iki ora krasa to. Ngene iki lek tuku kondi Pak no ngene iki. cocot mete kok tuku bangku nanti entek ning nang bos kok cara. Ya mbek nawane lentek ngono kuwi ndak tuku neng, engko kancane kan melok ngentekne. Endi aku tak tuku. Ah iya. Nek kon tuku Ya neng. duwe endi ta ya, ya iki pirang-pirang dina ya roh dhewe catet aku nek genamu wis mlumpuk pira ae ngono kuwi. Mosok kowe yo mandung di. Mandung Pak no ngono. Aku rek warung ini ra diboni leh. Gowih Pak Duk, tenan. Ora bone akeh karo enak. libat lho ya. Alah pitik-pitik ya jenek ya ngene iki. Gelem ta dijali pitik Pak no ya? Ora apa-apa pite Pakno ya kodok. Mari nek gedhi. Ayan. Ya utang 70 tak sahur pitik, lha pitik gedhi iso 100 berapa kabeh ati. Kabeh ati. Lambimu to ya ya. Kancane kuwi Ngono ae pitaran biru. Pitik sakmene mek 30 Pak. No. utang 70. Tapi gede Pakno lemu ora openi. Beh. Batin ya le. Oh, apa sok ngono. Tahu seneng apa-apa lho. Lemu tak sawang koyo tan yo mengkok. Mengkok. Sing ngopeni ta Pak no? Sing lemu sing diopeni apa sing ngopeni? Pokoke nyawaku koyo tan kono mengkok. Lek saka mburi iso jendit-jendit ora kuwi. Wis ora jentit. Pak Tu sok lek cara didoli pitik wedok ae. Eh? Ngene Pakno kan lanang to ngene sampean wedok ae. Wes aja ya. Lah awakmu leren musuhe tewas pingin. Mingin-mingine sing ngopeni tambaran. Malah dadi akeh to. Engko lek cara ning endok-endok iki Aku wegang kae wedok kuwi bathemu akeh, kancane kuwi Muk neh. remuk. Lah kuwi mau pensi setahun lho. Dadi piro ae anggenmu kuwi, he? Kuwi kan ya urusanku to sampean wis nyaur utang ya babah tak beleh, bah tak ndokni ya. Yo kali setahun iso ngruyuk ati aku wisan. Awake dhewe. Jajane sampean iki kalau tak jajan. Ndak kuwi lah. Mulane ndak rene diumbar mesti kuwi mangane. Yo to barang wis didol kon nuduh pitik enak. Lah. Raya rugine wis kadung dicokot. Kowe lek manduk kok meneng ae ya nganu di. Apane? Nggih. Ngono tak lek kowe meneng ae aku lagi tak cingkir 3000. Masae bonmu kurang kerep ano. Dadi lek kudune ajek lha wis ora gelem nekokne. Lah ajek ngene. Mergo lek wong akeh aku malah seneng to, Pak. Nek 3000 sampean lek lali aku iki. Lah kuwi lek ketok ndanggel ngono. Ngono ki awakmu rene njaluk apa? Rujak apa tahu tek? Apa super mie ngono kuwi? Jaluk kok bon. Bon. Jaluk iki wis gak ada harapan bayar. Bon.
Kan kuwi cara catatan kan ketok teh hargane sekian-sekiane ketok. Lah kadang anui Pak Tuk, kopiku ndek iki. Nek wedang kopi biasanya bar seruput ilang kuwi iso mati angen-angene wong ya lali Pak no. Beda karo panganan sing dipangan. Kuwi bakul gak gampang lali Pak no. Mergo ngemahi suwi ya. Heeh, karena iso ngemahi barang kuwi malih kelingan. Wah, aku kae tak kemahi kae barang lek kubon apa bayar ngono kuwi wis. Kuwi jane duwe gula apa ora to? Ya ora nek gulane belas nek 2000. 2000 njaluk legi apa gendeng apa piye? Proyek pinter bakule Yonan. Prayus panggah diatur lah bakule. 2000 banyu njaluk akeh bak, Jaluk legi. njaluk legi. Wis dadi patung rotok kerot. Ning gene wong-wong ngene prejang minggat bakule, he. Ger Pak no. Ah ya seger pokok diombe ben. Tapi lek nyocokne hawa iki kudune lek ngombe ngono ki ora patek pantes ya Pak no. Golek nyocokne opo? Nyocokne hawa. Lah iki nyocokne kahanan ya pangka mantes. Oh, lek kahane ya panggah masuk Pak no lek ngono-ngono kuwi. 2000 ya nyetokne hawa. Panggah enak. Ya panggah keanget to. Cara teh ademne pira ya ngene iki ya? Kadang 2000. Iya, iya. Padha Lah gak gulane gene. karo nguraine padha, Pak Tuk. Lah kan orang gawe gas, kan. Banyune yo anggitmu ora mbok itung kok. Lah ya kan orang gawe gas dah banyune. Wis panggah kok. Lah wong kuwi sak galon isi ulang le paling ya mek 5000 to kuwi. Ora. Larang-larange 10.000. Kuwi yo mek tuku wadah tok. Lah iya, Asline diseni banyu. Banyu kok omahe iki to. kok mburi ku lerene wonge jenenge Awak Pras. madoh ra tau roh, aku tau. Ya kuwi. Kok kali Pak no menyapa teko sumur iki. Kok kali karek nyidok kok bingung. Apakmu ra njajal iki to Pak No? Peh bole iso akeh Pak No. Teke sapa mbok tawane iki lho Pak Lah. Tuk. Aku nawani Pak No kuwi lho nyapa to kowe kok melok-melok iki. Ya nesakne Pak no to ngono. Aku ora njajal perkara ngrokok klobon mbakku cangkemku ngene metu sawange. Oh ngono Pak No. Lah bruke sing metu karo sing mandek kok sing mandek akhire dadi sawang memang. Kok setum no cangkemmu malian. Heeh. Ngalang-ngalang setum. Gua. Ya mlebu omahku lak sangit kabeh ya bar yang. Peh kowe ngerokok ngene iki bojomu ya gelem nyedek Pak No. Oh mambune kok ngene iki. Ra gelem piye wong yo enake kuwi yo. Disowang-sawang panggah kuwi ya panggah. Ki cara nganene nyamuk-nyamuk paling ra gelem ora ya Pak No ya mambu ki ya. Lah wong kuwi nyedek tok semaput tok nyamuke. Peh jan. Ngene iki yo kapan-kapane tuku ngene iki ae. Oh enak iki. Lah Kapan-kapan gong tentu kuwi. Lah ya kan jujur kapan-kapan to Pak. Tapi lek dhewe tuku biasane gak enak. Gak enak. Enak lek njaluk ngene iki Nah, lha oh. sini Pak No. Iso dirasakne tenan. Iso ngrasakne. Nek njaluk enak lek tuku gak enak. Gak enak. biasane. Wah, Ngono Pak ya. no asline ne. Ora ya pancen cocoke kere. Tuku gak enak lek njaluk enak. Kowe kok ya paham to Pak No maneh, ha? Peh. Jan. Lah delok kata-katane nek tuku gak enak lek njaluk enak. Pancen beda rasane Beda beda. Pak No. Tenan no. Njaluk terus. Mesti enak ya. Karena lek enak kuwi paling ya sak lintingan, rong lintingan gitu. Ha to. Wah, lah rong rintingan tapi yang pendak Pak no rene ping 5 rong rintingan buka bosok Pak no. Ora iki Pak No ya panggah utuh nyatane. Lah saiki lho Maya, munggo enak lho proyek mangi Pak No ngerokok to. Ora, Ora gelem kok wong. malah ra doyan. Mek batin tapi yo orang loro Beh. iki kebangetan ngono batine to. Mana nek keselak-selak barang. Ya kuwi mah lho ya lek wedhus kebo dingone mulai wareg nek slepi gak malah wareg malah kotong. Kempes. Iso kempes kuwi selepine. Baca to wong loro iki. Tapi ngene iki awakmu rene ini sing sering-sering ngene iki piye aku tambah seneng apa nang ngene iki. Ya nyuda jatahku yen. Iki sering lho enak. Kemeng ngene iki mangke peh bojoku do loro ati ya pangat utang 3.000. Marah ya bojomu iki ati karo awakmu Pak. Iso kapane Pak no iso. Kuwi untung ati bojo kuwi untung Pak No sampean tenan. Liyane kuwi eleh. Bener iki. Oh bener. Bener wong aku lanang entuk wedok ya. Elok banci ya malah. Kuwi lek ra powone mesti biadog-badog ha to. Nek panganan kok biadog dhewe kok utang kok kon ngewangi nyaur dah. Mesti kuwi ha to. Ini
Pak No, sing muni ngono berarti tau diomongi bojone ngono kuwi. Tapi aku lek diomongi panggah ngeles kok ya. Lha nyapa? Aku lek disenani aku mesti tak jawab nah. Wis disenenana pancen aku sing kleru kok panjenan aku. Lah. Ngono kuwi lho, ta. Ben kasih seneni. Lah, kuwi engko lah awake dhewe padha nganune bantah-bantah ya. Lah, kuwi engko buyar rumah tangga kuwi dirungokne tangga. Ha, tungone tangga ora pantes. Ilmune sampeyan ngono kuwi. Iya. Wis sejarahmu. Kuwi trik kok ya ngono kuwi trike wong lanang-lanange kudu duwe trik ngono kuwi. Gaya melas lah pokoknya. Iya ta. Pancen awake dhewe nglakoni salah iki kudu diakoni ngono ae. Wong wedok mriru. Teorimu sejarahku. Piye Pak Nol? Aku lek dicokni bojoku lek bojoku ketok tuwa aku dan ngosan. Kata tambah sesungguh kok. Lilih ngono. Kata ikut tambah. Piye? Dusel-dusel ngono man. Apa yang belubut e diwaca-waca ngono ae. Wong lanang ilmune mbelubut kabeh ta mani. Iya nah. Pancen ya wong lanange akeh klerune karo bener asine ya. Kudu hati-hati awakmu dadi wanita kudu hati-hati. Akale akal budus kabeh wong lanang kuwi. Delek nek wong blubut barang niku ya hati-hati. Hati-hati. Ngono ye. Nah, kok kok senane wong wedok ndang blubut ngene. Ndang ngakoni salah ngono wis Bar senenono mak pancen aku sing kleru ngono ya. Ma apa-apane pancen yo kleru wis kadung ape piye. Karo tulisan dibusek kan. Lah ngono kuwi wis kadung iki ora kenek dibusek disetipa ora kenek. Ngono kuwi wong wedok wis gak iso muni apa-apa nah wis gak reno-reno lek nyeneni ngono Pak. gak nemen-nemen. Dengar dirungokne anak. Kok seneng tangga. Udah sangono neh. Oh gak mau baleni. So aja mau baleni ya. Sing tangge baleni apa wis tantekne kok dibaleni. Ha, lah wis entek kon baleni. Lah wis entek kon baleni piye ngono. Ya penting ngono to Pak No jawabe. Tapi Leno ya titik. Salire singgamu duwe nek. Dia mesti tak dudut ya. Tuyule ndak sireng. Modele kaya Pak No barang lho. Cara bayaran, cara panen lombok ya. Ngono. Iki karo diberuk ning kabeh ngene wong wedok. Tapi wong wedok titik-titine ditutne mburine ngene lek ndeleh kuwi nek ndi ngono. Wah, iki kok Leno, eleh mesti diduti sita go nyang warung ngene iki lho ya. Tambah gondo singgane Dek. Sampeyan to Pak Tuh. Katane kuwi mang. Lha tenanan ya kowe. Engko gang 2 dina 3 dina mesti alasane ngene. Mak dhuwitmu kae ijik. Padahal ya mbok nek kono lho Pak ngono. Jajal ta delok ngijik apa ora ngono. Mbok kelong engko ge dijumuk tuyul. Wis sadurunge ngene lambene mengo dhisik ya kudune ngono kuwi ya. Trike ngono kuwi Pak. Trike Pak No ngono kuwi. Weh, jan Tapi iki entuk akoni. bayaran 150 entek iki gak taweni. Nyapa? Tak tukokne mutik, tak tukokne sako. Weh, Tak tukokne palu, tak tukokne sego sate. lah kuwi asline alat-alate alat-alat mulasa awake dhewe asine Pak No. Kuwi ngono apa gak mau tuku ta Pak No? Timbangane arep tandang gawe dadak golek silihan. Angga kowe nek tak sili palu iki 2 dina ya palu-palu ya diantuk dikok. Mas kowe nyilih palu kene tanggamu. Diurung sampe mari lek mu tandang gawe wis dijemuk. Piye? Ya mbok diguwak Lho ya kowe nyawang palune lho. Palu sing penyok kabeh kuwi ta sing nesor meja gane nesor meja kuwi. Lah kowe njikuk palu tokno ora apa-apa di. Karo gondo pakuku barang. Rembet. Wis cara nganune bungane nek Pak No kuwi. Aku ya ngomong kebar. Pak No nyapa lho, mejamu gane to ya Pak, mejaku suwe kabeh. Mang paluku tak jikuk tapi aku jikuk paku. Kan pamitan to wisan. Iya. Tapi ora tak baleni neh paluku. Cik di Tapi sok akali meh ya. Awakmu ya genti walesen Pak No. Kowe njumuk wedang ngono ta. Ya wedangmu tak bayar tapi aku mau yo njumuk jajan kok ya. Lah ngono napa piye? Aku ya gondano lho ambire ra jeplak. Kan kudu gondol liyane ngono lho. Katanya kan modele kan gondol. Heeh.
Ngono lho. Aku njaluk lah pas tak bungoe wong gene tapi kan nek wong mulih aku petaren. Pakno aku mah njupuk paku arepe muni galen gak mungkin tak tutup. Lah iya Pakno sesuk lek awakmu ora enek kowe nyandi ngono lek Pakno. Teorine ya Teorine ya ngono kuwi mang bareng wedang karo gondo jajan. aku arep rene nggo cathut tak duduk. Heeh. Aku njikuk paku ngono. Wis tak pasang. Jadi kan ngono. Panek ngolak ta wongmu Pakno. Wong serong. Saiki diwit-wit ngono Pakno ben rada awet. Heeh. Nengen no. Kan iso nikmati ngono to. Lek nunggu bakule sediluk lek diwet-wet rantai-rantai kan iso setengah wengi kok. Ben sopo wege raine wedang 2000 lek ngombe enek 2 jam ra kelar-kelar Ya ngono. ben sumbut karo batine. Iya. Terus nampa bati oke kangelan tak idik. Ini matane ya ben iso titilen. Ki rokoke sakmene ora enak Pak Tuk ya, mbane. Enak sing didawa kuwi Pakno ngene iki. Ya kuwi guaan rintingane, Lah Cuk. iya. Ya, Panas mbane. Pane Guaan ndang rintingane. yang cocot rada panas. Jajal dilinting neh no, enak ora Pakno ya. Jajal dilinting neh. Seudah niku bener nggowo berkah. Ojo salah kaprah malah dewe tambah susah. Gowo payung nekat budal warung kopi, ngejapak no tuki di Paidi karo Budi. Warung kopi panggonan